Mas Kunjung, saya mau nyanyi. Sinebut lawan putri Sri Uning Mustika putra Kanjeng Suralawe do prangkung pocona bebelo wiratmaya tanurung Sri Uning dadi kusumaning bangsa Marang
Guyang-guyu ki sing los ngono lho, Mas. Kok guyumu kaya ngece ngono lho. Nek guyu sing los ki mau guyu, nek gandeng guyang-guyu keren. Kaya gendeng. Lanjut. Wonten Pak Karwadi ugi wilujeng siang. Nggih, menika saking Partai Demokrat, Mas, anggota dewan. Siap. Nggih, caleg menika saking Mas Sular. Mas Sular. Nggih, menika caleg. Saking PDI Perjuangan, Pak Karwadi saking Partai Demokrat. Oh, kok apal men. Lho apal. Lah sebabnya apa? Lah aku ya caleg kok. Oh. Oh iya. Wong kene nggon gak coblos langsung. Aku nang nggonmu. Ah, coblos langsung. Lah kok iso ora iso Mas, nyoblos aku ora iso. Sumben. Saja arep mundut
saja arep mundur Yeneng tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang meko hengang kosong sondakon tane haraki janji kwele sumedhot ras ing tias ingsun nimas ingsun marsapa sinaksenan bumi tangis ing tias nganteni padang rembulan
akan ngutamaken konderipun para tamu ingkang sampun cekap matur nuwun rawuhipun sedaya mugi barokah. Sekar Arum Oh
spesialipun Kang Mas Didi Kempot. Ya, spesialipun Kak. Oh nggih.
Brahma